gandengan. Aduh, wis toh, rasa ambil resiko neng omahe gak neko-neko turu penak penak. Di balik kerja kerasnya sampean, aku ngerti kok mas. Sampean wis berjuang mati-matian dinggi ngusahane kabeh impiane adewe. Pancen gak gampang. Nanging percaya, aku bakal tetep ning kene ngancani sampean. Lan sesulit apapun keadaan adewe kudu tetep bareng-bareng.